ana pawongan malang kadhak brengosi sak kepel sisih mripate mentel kaya bandeng. Aja nganti kowe mati tanpa aran ngaku sapa jenengmu. Lek nomripatmu jerengen gobokmu satriya lisan pura. Kadang anom saka para pepunden Pandhawa Raden Setyaki kang dadi aranku. Setyaki dasar para nyoto. Balik kowe sapa lan saka ngendi? Muri saka negara Arga bentar kesete sembanku Prabu Hamsa. Kumandang garba kang dadi aranku. Kowe nyimpang ngiwa utawa ngendi satriya sing jenenge Werkudara kon maju rene. Wani nantang perkara karo Ratu Gustiku njaluk Radawa umure. Warasah nyumbari Kang Mas Kunjadipati Setyaki Wayadepana. Kowe menang karo aku tak sembah idher-idheran. Wah, sugih kendel Bondolani. Legan golek momongan bopunuk golek pasangan prangi tatal grajamu. Maju jangkah tebak datamu cepat igamu nglayang nyawamu rondo bojomu sak jeke urip. Aja minggat kowe. Mbok. Hei. Oh. Jebol diadamu. Hei. Wah. Ah. Iki sing jaluk ah. Loh. Oh. Yo, lo. Ah. Ba. Ya. Oh. Wei. Wei. Lo. Oh ha. Tukel gulumu Lo. Lo. Hey. Oh, oh, lo, ah, wei, lo, ah, hey, pa, lo, lo. Tahan, tiga sikilmu, weh, kecoke, wah, ho, ho,
Aja mingat. Ho. Wah. Melilik mripate. Hei. Lo. We. Ho, ha. Ho. Ho, hat. Ho, ha. Lo. Apa niat? Ho, ho, ha. Tiara. Ramingkat pecah sirahmu. Delia, lo, wait, wait, ho, hey, lo, Ayo. Aduh, mati aku. Ayo, begin. Jebel dadamu. Wah. Wah, median mendeles at. Ha. Loh. Wait. Wah. Hey. Oh, hey. Loh. Oh. Oh. Wait. Ah. Minggir. Parat dadane murup satebah sawa. Nata mudha pringgondani Gatotkaca. Bintang samudra. Jalya tandhimu kejobaku. Maju. Hei. Wah, pedian. Hut. Hei. Wait. Loh. Hei. Ah. Hut. Wait. Hut.
Hold! What? Hey! Pull! What? Hey! Hold! Ah! Whoa! Ah! Blow! Ah! Blow! What? Blow! Ah! Hey! Blow! Ah! Dadak nyogo ngaluhur dasar kakak warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang Apolo Ratu Kunta Watah titah ora patut babar pisan wadyabala saka arga bentar kapengkok ing Pancabaya ubayane do mblenjani keparat dobong kok ana gamanmu gulung ana genderamu sawangen iki Prabu Hamsa saanane wong Amarta janji ora minggat ketiban Traca Bala ilang nyawamu Anggros rusa sumbal rindu katara bumi konjeng
Iblis lanat. Ora ngerti tatanan, ora ngerti karo aturan. Sapa nibake gaman tanpa sumbari? Janji kecekel konangan Baladewa jejuing kuantamu. Parat jarak perkara. Setan alas. Arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo? Ayo diguwak. Gamane diguwak. Kowe sing jenengi Hamsa. Ya. Kowe ratu Arga Bentar sing jenengi Hamsa. Ya pancen dasar para nyata. Yen njaluk dawa umurmu mulya, minggato. Wis dadi sumpahe prajurit tinimbang bali wirang luwih becik dadi batang piye? Njaluk ora dawa umurmu kowe. Pramrata Jayamrata kerbuten aku. Sayuta mara saketi wuri. Ampian kaya wong njaluk rebutan kaya menjangan mati. Ora bakal gigrek mulku saramba. Ayo yen ngaku digdaya aja mung siji loro, ngebyuwa bareng. Aku ora bakal gigrek mulku salamba. Kene ora gondro sepira kowe. Dak ora dawa umurmu kowe. Aja miyat. Mandek. Mandek. Kowe wis njarak perkara karo preman pasar Sleko. Jarak karo Baladewa. Kowe mau ngendel-ngendelake duwe traca bala. Saiki mara gage mripatmu sawangen apa iki? Apa iki? Iki senjata pamungkas Kyai Nenggala sing wis glandang nyawane menungsa mayuta-yuta. Ripalungguhan iki rasakno yen penak tanduk nyok. Wah. Ah. Ah. Wah. Ora mudhar derajat apa? Ngendel-ngendelke. Sapa sing ora trima musuhe Baladewa? Mangkono pejah nenggih Prabu Hamsa. Den glandang mawi gretel Kyai Nenggala. Satemah ndrebabah ndepani lemah kocap. Tanggap ing sasmita nenggih kadang aneme Sang Hamsa nenggih Prabu Dimbaka. Mulat ingkang raka katriwandan Gyoden lumpati. Gregah kaya wungu saka nendra nenggih Prabu Hamsa. Hey! Oh, ah, hey, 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 ah, hey. Dudu karepe dhewe. Iki adine lanang Dimbaka ora nrimake. Utang wirang nyaur wirang, utang pati nyaur pati. Piye jan ora dawa umurmu kowe? Ah. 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 Ah.
Werkudara jlitheng kakangku piye kowe weruh apa weruh wong perang sing perang sapa Kakang Prabu Baladewa Prabu Baladewa piye ubur-ubur ikan lele kalah le iki dudu nggone wong lonyotan sesaji raja Suya ngibarate wong ewuh utawa wong duwe gawe sing duwe gawe sapa para Pandhawa aku neng kene mung rewang ing atase sing rewang wae kaya Koko Prabu Mandura letu mandang adus keringet yen perlu adus getih kowe sing duwe omah kok mung meneng wae apa kira-kira patut njur sing tok karepake piye maju perang bantunen rakamu Mandura apa kira apa watake Baladewa yen ora ketrima uripku aku mbantu karo Baladewa malah iso salin musuh mergo tata carane wong perang yen pancen ora njaluk pambiyantu kok melu-melu maju ana peperangan kuwi tegese ngrusak tatanan padha karo ngilani dadane wong tuwa yen dinalar nganggo aturan pancen kaya ngono ning yen rakamu Mandura ki ora kok belani mongko Hamsa mati dilangkai Dimbaka urip meneh Dimbaka mati dilangkai Hamsa urip meneh ora ana rampunge tan wurunga kadang sepuh Mandura bakal kentekan akal kentekan kekuatan yen nganti Ratu Mandura cilik lara gedhe seda kowe sing dosa yen aku maju perang ewangi yen Baladewa nesu sapa sing tanggung jawab sing tanggung jawab Ratu Ndarawati jangkai sapa sing mateni musuhku le petung wiwit soring glenik karo aku bareng petung dadi kok digaglak wong iki Hamsa Dimbaka sirahe ambyar cetha cara kaya ngene mendhi wong Jodipati Werkudara mandhek urusan karo wong Mandura
sing mateni Hamsa karo Dimbaka mau sapa? Aku. Karepmu piye? Kowe ngilani dadane Ratu Mandura, apa nduk anggap yen ra kok bantu aku ora iso mateni ratu loro kuwi mau? Kowe nantang perkara karo Ratu Mandura. Apa kowe ra kelingan kowe mbiyen pinter perang godhong sing ngajari Ratu Mandura, bareng pinter arep ngenjajal gurune. Ya ngono piye? Mumpung disukseni wong pirang-pirang. Ayo nyododo ndi dodo. Baladewa apa Werkudara sing gilang-gilang wandane. Ketokno kaprawiranmu, ketokno katektayanmu. Hei Werkudara, aja gembila mustakamu, aja wong cilik getih wedi mati. Kowe tinggal gelanggang colong playu. Tondo lamun tok kowe kaya wong pinjungan tanpa daya babar pisan. Nyotong aku wong perwira, tandinga iki Baladewa. Iki piye to iki? Ubur-ubur ikan lele wong tuwa nek dijunjung le. Senengane kok. Sae Kresna. Kula kok Prabu. Mesti Werkudara tumindak kaya mengkono sing mrentah kuwi Yayi Prabu Ndarawati. Pancen kula ingkang utusan dumateng Werkudara. Karepmu piye nyepelekake karo Ratu Mandura? Nyuwun pangapunten sampun ngantos klentu ing panerka. Pokok Prabu Mandura menika piyai sepuh. Nadyanto Sura Sekti Mandraguna ning wajibe wong tuwa niku mboten kok peperangan. Ning mangestoni dumateng ingkang rayi Pandhawa kula kinten sampun mulya sanget sugeng jengandika. Sedaya mangke ingkang rayi ingkang badhe ngrampungi yen apa-apa sing ngrampungi wong tuwa banjur besok kapan sing enom ketok labuhe